Kerja tak lakoni, berjuang tak tekuni. Dinggo pejuang rupiah, kerja sing giat rasa kakean sambat. Mergo wong sing kakean sambat sejatine wong sing kurang mensyukuri nikmat. Akeh sithik teko mbok syukuri, ora usah nuruti gengsi. Awak dhewe kerja keras atas dasar awake dhewe iki anake wong ra duwe. Sing ra iso pak bu duit nggih tuku paketan, pak bu duit nggih pacaran. Tak omongi yo, pacarmu bakal bangga nek dhewe dicacaki nganggur hasil keringatmu dhewe. Salam Upil Siti sak Jose. Sak suge-sugemu, sak oka-okae sawahmu, kowe tetep butuhke wong ra duwe. Kowe tetep butuhke wong sing iso menek wit kambil, kowe tetep butuhke wong sing iso nandur pari, kowe tetep butuhke tukang batu. Mergo kowe ora iso mbangun omahmu dhewe. Dadi ora usah beta-betake derajat menungso, kabeh derajat menungso iki padha. Ora iso diukur saka okae bondo. Salam Upil Siti, sak Jose. Hidup tidak semanis madu, hidup tidak semudah membalikan telapak tanganmu. Makane saiki ayo berjuang, ayo usaha. Ojo kendo, ojo loyo. Memang soal rezeki sudah ada yang mengatur, tapi kowe tetep kudu ngobahke awakmu, ngubengke pikirmu, salat 5 waktu diimbangi doa dan usahamu. Salam Upil Siti, sak Jose. Dinggo pejuang mangkat esok bali wengi, tetap semangat, tetap kerja keras. Rasa gagas kiwa tengen, rasa gengsi karo pekerjaanmu mergo kabeh pekerjaan iki padha, ora ana sing beda. Wong wedoke meng butuh wong lanang sing kerja, butuh wong lanang sing meng gedheke rupa. Tak omongi yo, wong wedoke ora bakal nyawang sepiro bagusmu, tapi wong wedoke bakal nyawang sepiro semangatmu anggone golek rezeki dinggo nafkahi pasanganmu karo keluargamu. Salam Upil Siti, sak Jose. Yo ngene iki yo kehidupan yo kadang ning isor kadang ning dhuwur kabeh meng tergantung becarane pinter-pinter ya awak dhewe lek bersyukur. Yo senajan kelakuan kuwi ora karu-karuan, senajan kelakuan kuwi menurutmu edan, tapi aku ngerti, aku paham. Wong wedoke meng butuh wong lanang sing gedhe tanggung jawabe, butuh wong lanang sing ra ono tindak tanduke. Yo ngene yo Dik yo. Aku pancen anake wong ra duwe, makane saiki aku tak berjuang, tak kerja ben sesuk uripmu iki panggah mulya. Salam Upil Siti, sak Jose. Dolan tak lereni enteno no taun ngarep lambemu tak krami. Halo lur, pancen perkara jodoh wis ana sing ngatur, tapi Gusti Allah ki yo ndelok-ndelok dapuranmu karo kelakuanmu ngono lho. Nek dapuranmu karo kelakuanmu ora karu-karuan kok ngono arep golek bojo sing apik. Edan kowe iki, kemiringen turumu kuwi. Nakal ya oleh nakal ngono lho. Aku ya mbiyen nakal. Tapi ana wektune leren ngono lho, ben gantian sing enom-enom kae sing do nakal ngono lho. 2019 sih memantaskan diri lur. Dadi iki ngene lho, pantaskanlah dirimu, lalu jodoh akan mendekatimu. Ngono lho lur. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Upil Siti, sak Jose.